urip iku satrum. Yen ora bisa ya aja dipaksa. Dioyak tansaya adoh digelangi ora bali. Dipikir dadi kendhir. Kabeh iku wis ana sing ngatur. Nrimo ing pantun. Wis tak prajoyo menawa ana panandam ing kono ana pangluaran kang wigati aja bekas ing pangarep-arep marang sang pamarta sarta ditansah olah katresnan ing sak rezeki kuwi wis diatur karo sing kuwasa. Kena upaya ning ra perlu moyo. Apa meneh ngasih nutup dalan pangane wong liya. Uripmu malah bisa rekoso. Urip ing donya minangkane mampir ngombe kudu nrimo kudu sabar kudu momong karo awake dhewe uga wong liya syukur karo sing kuwasa. Sifat adikan, adikum, adikuno, rapakal menangke lakon. Ojo tumeh dadi wong iso, ojo tumeh dadi wong sugih, ojo tumeh dadi wong kanggo. Kuwi kabeh naming pacoban urip. Balung bisa ajur, pondo bisa entek. Wong bagus ora salawase, wong ayu ora sansuwene. Ora ono sing langgeng liyane Gusti. Sing jujur aja ngapusi, sing pintar aja keblinger. Nek kowe krasa dijiwit, aja njiwit wong liya. Sing do eling dadi menungso. Bener urip iku urup, mung luwe bener menawa uripe bisa nguripi.
wis maleh menawa urupe bisa madangi. Sepiro dure kamulyan arep digayu, semono uga gedene rekosane kudu dibayar. Welingi simbo reket lan resike atimu ora ditengeri dening anggon anggonmu uga bagus lan ayune rupamu ana wancine sing disawang piye ucap lan tumindakmu. Mula dadi dhuwur nanging aja ngungkuli, dadi banter nanging aja lancangi, dadi pinter nanging ojo pinteri, dadi sugih nanging ojo semoge, sebab durung mesti bondomu bisa rampungake sak kabehane perkaramu. Aja rumangsa ringkih.